Pak. Nggih. Aku ya langsung aja. Enggak bisa bayar. Wes kok masih ya? Remote tinggal, Mas. Jatuh. Oh, nanti tak omkan di sana aja. Atau tak kasihkan panitia ndak, Mas? Tak kira nek punya jenengan. Siapa yo? Panitia. Kasih ke siapa yo? Panitia mana panitia? Jangan panitia itu, Mas. Panitia iki mboten. Niki nunut remote, Mas. Remote wong tiba paling, Mas. Oh, ngoten. Ya, tolong ya. Oh, nggih, Pak nggih. Saya kok sing ndeleng golek bingung. Nggih, Pak nuwun. Nggih. Jameng iki ning ndi e? Sampeyan? Simun. Tak antene suwe banget. Lah metu anu, trunen. Wow. Oh, kayak tak kayak ana wong nggawa kunci remote tiba. Ya enggak tahu, mbah aman mbah enggak. Nggon aku seleh nganu kono nggon aku. Benar. Tak seleh nganu depan. Deket-deket pintu masuk. Pun klocaske panitia. Pripun? Jadilan, Mas. Saking jedhes sumur. Jedhes sumur kidul mriki, ring Blagarjo sing sebelah kidul. Ya pun ndi? Kulo let kampung Yuri daerah Pakem niku. Oh, lek nggih nggih. Wisata niki. Monggo.